Cepat ya Bangga. Sugeng dalu adikku Cahayu Niken. Selamat malam Mas. Mas apa iki? Broto. Iki lho. Oh Mas Adi. Mas apa? Adi. Mas Freddy ya. Mas Freddy ya. Lali ora tau dijak tanggapan. Sik ta. Iya Mas. Padha mergo ki mang aku yo lagi iki tanggapan sing anu. Oh, lagi iki deh. Oh ya maaf ya. Aku bendina ki wayangan jane. Bedino nggih, Pak. Bendina ning wayange wayang londo. Sik wayang londo niku pripun? Wayang londo ki sing bentuke kotak, yo enek joker, enek Oh, alah ceki to berarti. Lah ya. Mengke kula duduhi apik apa? tetetan. Tetetan. Dadi niku nomor angka-angka Gampang. Kuwi larangane negara, uga larangane aku. Ora oleh. Pak titip ra apa-apa. Ngawur. Nggih, pripun? Ya Mas. Aturke napa? Ngaturke napa, Nduk Cahayu? Nggih ngaturaken sugeng dalu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Matur sembah nuwun kagem para pamirsa ingkang sampun mirsani teng mriki lan ugi mirsani dateng live streaming. Iki acarane apa Mas? Mugi-mugi kagem desa Dusun warga dusun Sumanding, Semanding, Desa Sumber Mulya, Ketan Macan, Kecamatan ya. Ketan Macan apa jenenge? Kecamatan Jogoroto, Jombang. Kabupaten Jombang. Wonten daleme Gus Dedi. Nggih, ngaturaken mugi-mugi sedayanipun tansah pinaringan sehat selamat wilujeng. Amin. Tansah pinaringan panjang umur. Amin. Mugi pinaringan berkah barokah. Amin. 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 Wis lah, pokoknya dengan sing apik-apik wae. Oh iya. Laras. Laras. Terus bengi iki ngaturne apa, Nduk Cahayu? Bawa aja. Bowo. Ya. Ya, bowone apa? Dandang gula. Wah, Dandang masuk. Bawa tantang gula. Dandang gula. Dandang iki apik lho, dandang Iki kan klangenane sing klasik. Klasik kan Laras, iki. Pun. Wah, Sambung wanci dalu. Wah, iki cocok. Aku blangkonan ngacak ngene, iya pake lah ning. Antrayo persis sok. Ya memang sak kerandah apa mau penting ya. Ngene iki pomo melu ngono men. Luar biasa Jawa, memang keluarga seniman tradisi Betul. mulai teko romone ya Romone. putra-putrane ya enek sing dalang, Laras. enek sing seniman tradisi. Betul. Jadi wis luar biasa ngaten. Tukang sone ndi kita? Ya. Gendere ra dibanterne mawon. Mas anune ra di Bendera digedhekne. gender.
bicara-bicara apapun gitu sepatah dua patah gitu kamu diam aja, kamu di situ ditanggap loh. Aku menikmati suara. Iya menikmati ya boleh, tapi aku seharusnya kamu itu harus bicara gitu loh. Harus bicara. Kata-kata itu kalau kamu ya lah gak usah. Aku pikiran suwi. Omongi gak mandek ngene Kepiye kek apa piye kek suarane apik kek apa piye kek. Suarane apik. Broto Trengiang. Iya. Terngiang aku teran. Brandene maksa Ngene iki ditanggap 300.000 napa ya gelem saya. Oleh sih. Piye? Oleh tenan? Oleh Asli. oleh kampleng. Iya bener-bener. Kadang aku semangat ya jarene. Melok elektron. Coba nimas uga nanggepi ayo to sambung rasa Ayo to sambung rasa. nanging wanci dalu Niki disambi ngombe kopi karo rokokan kretek Gayeng. enak. Apik no suarane. Iya. tanana ingkang rupeda nyuntak tresno senadyan mung srana piranti gambarmu ngapa Mas Broto? Inggih. Pripun usake? Tembange nduk niki iki ngapa jenenge? Niki mau jenenge dandang gula. Bener kok salah ya? Iya, dandang gula. Dandang gula ya. Jadi bener. dandang dikek gula niku kan lewegi nggih didilati bareng. Dadi juru. Sambung panci dalu. Oh, sambung panci dalu. Lah ya. Sambung wanci dalu. Nah. Wah, jan yen to niken ki ndelok kahanan. Nggih. Nggih ya. Nggih. Sok biasane yen to ana campur sari ngono ke apa jenengmu goyang tretek. Apa lah goyang kretek? Apa enak to, Mas? Apa kuwi? Goyang retek napa? Apa jenenge ke apa? Goyang pargoy. Wong yo dadi ki aku kurang anu nono. Retek lak tayub ngono kuwi. Kaya Nek yo apik lho. Nggih. Nggih. Apa kuwi lagumu sing kekinian ditretekne kuwi lho, Nok? Apa Mas? Hah? Lagu sing pundi? MBG niku. MBG neh. Niku ya kekinian lho, bocane. Lah kuwi yo enek neh lagune anakku wedok ngono. Napa? Apa? MBG kan ngono. Ah, nggih. Terus pone Terus piye, Bang? Kemana-mana. Mas Balil ganteng. Heeh. Ora Mas Bahlil. Lah terus. Apa? Oke. Mas Bagong ganteng. Lah mending ngono. Bagong ki sapa? Mas Bagong ki sing ndi? Bagong sing mang Mosok ganteng. ganteng. Yo lanang.
Lanang po. Yo separuh lanang separuh. Kurang akeh saiki jadi-jadian. Lho niki Luar biasa. semangat ya, Nduk. Ya, thank you Mas. Sampai diranti warga masyarakat Semanding sumber mulya. Alhamdulillah. Dan penuh dengan bintang malam hari ini. Wah, Inggih luar biasa niki perang Matur bintang. nuwun dumateng Gus Dedi. Gus Gus Dedi. Dedi. Dedi kenpe mengki nyuwun donga kalih Gus Dedi muga-muga tambah muncer neh. Amin. Jenengan Amin. terkenal ning Indonesia, luar negeri, wis ndok luar dunia barang terkenal sampean. Wah, wis Amin. pokoke iki los terkenale. Lah terkenale lho nggih. Pak Ijo yo Amin. pengen terkenal, Nduk. Iya. Niken. Hah? Pak Ijo kuwi lho lore sampean yo pengen terkenal. Nggih niku sampun tercemar, Dik. Tercemar. Jarimu pengen tercemar apa terkenal? Terkenal ya ben kaya cacah. Oh iya. Kaya nduk niki niki. Nggih. Ya. Iki pengen ngaturne apa Aturin maneh? apa malih? Apa maneh? Lah iya toh. Ya, Masa malet siji aja. tok? Pokok aja yang bikin. Enggak, tadi aku sudah 2. Masa sih? Dua bawa sak langgame mau lho to. Oh, dihitung loro ya. Kuwi tunggale wong Ora, mangan toh? sak ngendoke. Oh, kuwi ora dihitung ya Mas ya. Ayo sak mosok paket. ngendoke kon ngitung. Ya. Apa ya lagunya apa Mas? Sing meriah banget pokoknya. Sing enek goyang-goyange, enek ngebor-ngebore, enek bledos-bledose pokoknya. Apa? Ngopo mudah becon. Apa ayo kira-kira sampean apa? Napa request-e bucange napa ayo? Lho apik kicau mah. Lah kuwi lho Ico Mania lho apik malah. Oh ngarepe masjid. Ya, liyane sing luwih wancane. Ben Ya. karo Ijal Mas ganti musik. nadane. Heeh. Heeh. Apik iki musike rame iki. Rame lho campur sari apa jenenge? Campur sari. Bagong musik. Ya. Iya kah? Iya, Bagong musik. Bagong musik. Kenapa diberi nama Iki Bagong? diwenehi apa sing rada dangdut sithik apa? Oke. Nah, Sumanding. Sumanding. wah apik suara. Bersama campur sari New BNW. Iki Gus BMW, Dedi, apa Gus iki Dedi BMW? katuran munggah. Wirawiri. Ngoten nggih. Gus Dedi Gus katuran Dedi tiga. katuran munggah. Siap. Wah cocok. Saiki to Mas. Gak apa-apa ya. Ya sesuk-esuk bar subuh. Gus Dedi ben munggah. Iya. Nggih Pripun? ketemu ngoten no. Boleh. Nggih. Nggih. Dumateng Monggo. Pripun Gus Dedi monggo katuran munggah Gus Dedi. Kersane wonten Gus, ngregegne Gus, monggo, Gus. menika. Nah, monggo Gus Dedi. Nggih. Sepote anu Sepote sepote Gus Dedi. Gedege Gus Dedi kendeng apa ganteng? Ganteng. Wah, iya ya maaf toh. Ah. Ya kok iso keplesen. Ayo. Gedege Gus Dedi ganteng. Buah apa yang paling manis? Gus Wedi. Gudi Ya. Gus Dedi ya Gudi. Lah Gus Dedi iki kadang ya gede. Ngkuek gedelinan. Sugeng dalu Gus. Genduk. Nggih. Wah, luar biasa. Oh menika Gus Dedi. Nggih. Sugeng dalu Gus matur mbah nuwun. Nggih. Badhe ngaturaken punapa dalu punika. Gus Dedi matur suwun. Nggih Gus. Rawuhe panjenengan ugi sedaya Mbak Prigen, ugi kanca-kanca sedaya. Nggih. Ugi sedaya ingkang rawuh wonten mriku. Salam hormat saking kula Dedi Rahmat Hidayat nggih. Siap. Hanya rasa sangat bahagia kula niki hari ini bisa Mbak Niken bisa hadir wonten acaranipun santunan anak yatim. Nggih. Ugi memperingati 1 Muharram. Ugi sangat matur suwun dumateng mbak-mbak, nggih Mbak Priger sedaya, Ibu Sinden, Adik Sinden, Bapak Dalang, Nggih, matur mbah nuwun. matur suwun ugi warga sedaya Sumbermulya lan sedaya warga Kabupaten Jombang, nggih. Niki mboten kula niki sponsor, nggih. Sinten mawon menawi ada keluhan apa mawon lak sampun mireng sih bahwa pengobatan wonten Gus Dedi untuk kemaslahatan umat. Tidak ada pembayaran nggih. Gratis Gus. Tapi enek antrine suwi nggih.
Jadi sing sabar nggih pasti diobati. Jadi yang artinya lah ngobati napa mawon Gus? Keahliane napa mawon Gus? Nggih. Terutama kagem panjenengan sing gak ada sakit meripat, sing gak ada kuping tuli, nggih. Sing gak ada dulur tunarungu, nggih. Sing gak ada penyakit migrain, lan sing gak ada penyakit non medis. Nggih, syarate niki panjenengan kedah sabar nggih. Kedah sabar niki antriane sampai 2028. Oh, ya kok dangu sangat, Gus. Nggih, niku pun sehari niku sampun 150 orang. Oh, jadi mboten saged ditambah malih. Tapi monggo ditambah malih kula sing semaput. Ngoten nggih. Monggo Mbak Niken Gus Dedi badhe ngersakne tembang. Nggih, Apa tembang kan? Itu aku pikir arepe aku lah asal tanglet, Gus. Niku ngoten niku lek umpami jenengan nambani niku niku pripun kados dipijet ngoten napa di Boten Napa? nggih, ada titik saraf yang disentuh. Oh, lek umpami pijat nggih, lek bukan umpami pijat. mata niku mengke sarape teng pundi? Ya ning matane Nggih, kan saraf mata ada yang katarak, Oke. ada yang glukoma, Glukoma. ada yang ada yang silinder, Oh, ngoten. ada yang akibat daripada diabetes mellitus, Oh, ada ngoten. yang akibat daripada vertigo. Ngapunten Gus, nek umpami tuli ngoten niku jenengan saged nambah. Nggih Niku saged. terus mengke mek bibar saking jenengan kan saged ngrungokne iki. Lho nggih saged ngeten. Langsung Niki niku, instan. Langsung dadi ngeten. Niki ana Bos. Niki kula etok-etok jenengan tambani ngeten Bos. Oh, iki rada Sanes, esok. sanes Niku Gus. jenenge ngentai. Niki sanes. Niki sakmenika sampun gendeng. Nggih. Wah, wis butrek Saged gendeng. sedaya. Dadi ten video-video kula niki mboten wonten sing istilahe niku penipuan nggih. Oh, nggih. Mulane sedaya niku bisa dipertanggungjawabkan. Nggih, nggih. Jadi suatu misal ada yang sakit ke tempat saya, suatu misal telinga, tidak ada alasan lek no omang kok kumat iki kok percumalan. Di sini walaupun berobat 10 kali pun, 20 kali pun, bahkan ada yang rawat inap sampai 7 tahun. Niki kulo ingoni, kulo sekolahno, kulo kei pekerjaan Nggih, gratis, tis. luar biasa. Penak manggon. Loh. Tepuk tangan kagem Gus Dedi. Ngoten niku kados penyakit darah tinggi sakit nggih. Darat ada yang namanya terapi atau pembelajaran tentang pola hidup dan pola Oh, makan. tanggoku tak gone rene sesuk. Ah, Darah Rasa terus rasa ini- tanggamu, mbokku, Darah- mbokku darahnya tinggi tak gone ning gone. Oh, ya bareng karo tanggoku. ini ada kan yang bertanya-tanya ya, ada yang bertanya-tanya, terutama sedaya lapisan masyarakat. Nggih. Gus, sampean temen dah, wong-wong rawat inap bahkan berobat di seluruh Indonesia, Gratis. bahkan di luar negeri kok gratis. Ya, Duit gitu. saking pundi panjenengan? Lah niki to. Niku kathah pertanyaan ngoten niki. Nggih, Itu Gus. pertanyaan kata. Nggih. Ngapunten. Nggih, duite saking pundi? Kulo niki sebelum turun sebagai pengobat, nasihat kakek kulo kan nerusaken mbah kulo. Nggih. Awakmu sadurunge nulung uwong, toton ekonomimu dhisik. Awakmu kudu sugih dhisik. Lek kate awakmu gorong sugih nulung uwong, terus bojomu kok ingoni apa? Lah, Betul niku. Nah, lek awakmu gak duwe pekerjaan, terus awakmu ngomong nulung uang gratis, masuk akal apa gak ini? Kowe boten. Lho boten niku. Mulane kula niki sudah hampir 25 tahun, kula niki meneng-meneng kula nggih juragan kembang. Alhamdulillah. Ngoten dadi sing damel wayang ngeten iki nggih dhuwit kembang. Oh, kembang napa? Kembang api napa kembang? Mboten. Mentai niki. Ngeten. Entai Gus, entai Kula entai. niki asline tetep wonten hubungane kali panjenengan sedaya. Nggih, nggih. Saya ini ahli yang dinamakan ahli menyediakan berbagai macam sarana dan prasarana spiritual. Oh, nggih. Coba kau, kate wong duwe gawe, ngoten niku
kembang setaman, kembang wangi, bermacam dupa, bermacam kemenyan dan berbagai macam minyak-minyak. Oh, enten nggih. Ngoten. Berarti kados sajen napa nggih menyediakan. Nggih sedaya. Dadi untuk budaya, untuk keagamaan, nggih, untuk perlengkapan kematian ataupun perlengkapan orang yang baru melahirkan atau acara-acara wayang ngeten iki sedaya kula bisale butuh niki langsung telepon dan alhamdulillah sudah menyebar di seluruh Jawa Timur. Sampai kebutuhan orang setelah melahirkan ki wonten. Nggih, jadi saya mempunyai 67 cabang toko. Nggih. Matur sembah nuwun nggih Gus. Mugi-mugi Kula sampe jenengan nyanyi nggih Nggih. kula tak ten nisor nggih nggih. Mugi sehat selalu. Amin. Nggih, matur mbah nuwun Gus Dedi. Nggih, Masih bersama Gus Dedi. Nggih nggih. Nggih. Grapiak semana. Makane sok ben nek sampean golek bojo sing kaya Gus Dedi lho. Ora, enggak. Lah nyapa? Gak nyekel itu, gak nyekel duit iki karo hitungan penak to nek bojo iso ben. Enggak. Lah kok gak gelem nyapa? Enggak apa-apa. Kok gak apa-apa. Kok dijak adol kembang api. Heeh. Ngawur kembang api. Nggih. Broto Niken Pak Ijo. Nggih. Ki meng sing ngatur pendanaan Gus Dedi iki wis sing para-para jumeneng. Oh, nggih. Berarti yang berdiri di sebelah pojok sana. Oh, nggih. Oh tenang ae engko kabeh munggah engko do nyaweri Wah, karo siap. bapake. Luar biasa nggih. Nggih, pun monggo. Heeh, tembangke dhisik ya nak Nggih, ya. ayo, ayo. Ah, sing apik. Yo. Sola-sola. Sola-sola. Heeh, selak sola-sola. Sedeng masjid e. Selak para eruk jare. Para esok, para ero. Pasa Ero. Alah lah tunggale. Matur nuwun. Matur nuwun. Matur nuwun, genduk niken istirahat dhisik ya nak. Ya. Istirahat dhisik ambil Wajah. napas nggih. Wah, jan hebat ki meng wis ana bintang tamune genduk niken jengkar Nggih. Palungguan wis Leres. nglangkani tetembangan ana loro. Ya, nggih. Iki uga dijengkarne neh bintang tamune. Wonten malih nggih. Loro nggih. Genduk prigel. Wah, Siap. jan apik. Prigel. Wah, penuh dengan full bintang malam hari ini. Leres nggih. Bengi iki jan full reoni. Reuni full. Niki padha wae reuni keluarga. Jan reoni sindiane Pak Degleng zaman semono iki. Oh, sindene. Luar biasa. Biyen kuwi Sing pundi? Cici kuwi biasane lek lungguh ning dhuwur kotak. Pundi ta? Sing pundi ta? Kae nomor 4 kolor. Oh nika. Sing jeneng sanjane sering ngompol riyen. Iya ya kuwi. Oh, nggih niki. Wah, jan lek anu ning dhuwur kotak mbiyen bagiane. Nggih. Lah nek sing niki sing pojok ki ambak nika. Kuwi Sugiyane. Oh, mangkane. Diwet-wet nggih. Diwet-wet. Nggih, mboten Ah, apa-apa. jengkar saka Pangaluan. Nggih, monggo. Genduk prigel. Sepote Cak. Sepate Cak. Yo! Masih bersama Bangkit Musik Indonesia. Iya ya. Sugeng dalu Mas Predi. Sugeng dalu Nok Cahayu. Pripun kabare Mas? Alhamdulillah sehat. Alhamdulillah. Awak dhewe soreoni ya Mas. Riyani jar bengi iki matur nuwun karo Gus Dedi. Nggih. Masya Allah. Aku sik kelingan. Piye, Nak? Biyen ki tatanane lenggah iki lho Mas. Heeh. Ini Apa? Niken ya ta? Niken, Niken. Terus aku. Ah. Terus Anin. Ah, Anin. Terus Nyanyu. nyanyu. Terus Terus. Terus bareno biasanya Mbak Mary, biasanya Mbak Iing. oh ya. Eli. Terus Elin. Heeh. Terus Mbak Iit. Heeh. Terus Bu Sri. Terus ki Kali sinten niku Bu sing nyun sewu? Daleme gerobokan niku Bu sinten asmane? Oh. Bu Omas. Omas Wati. Masya Allah. Oh iya Dek. Lali malah bose lali. So melu seorang lho Mas. Apik. Ya, ya, ya. Saiki generasine wis beda ya Mas. Iya, bener. Saiki bariki Gandhi terus
sapa Nisa, Adia. Jan apik cilik-cilik wis. Keluarga seni ya. Keluarga seni. Sampeyan kok sampai apal formasine sinden iki pirang puluh tahun derekno. Lho. Mas Adi. Sik kelas piro ya Mas Kelas Adi? 5 SD. Kelas 4 kelas 5 SD aku wis nderek iki Pak Degleng. Berarti mulai indil-indil sampai ondol-ondol. Ondol-ondol piye to? Mulai cilik sampai gede. Iya. Iya. Aturke napa dalu punika wonten Gus Dedi. Matur sembah nuwun kagem Gus Dedi. Mugi-mugi Gus Dedi padepokan sapu jagat terus migunani ya Mas. Amin. Gus Dedi tansah pinaringan kesehatan, rezeki ingkang lancar, berkah barokah. Allahumma Amin. Saged berkahi dumateng sedayanipun umat Mbak Prigel. Iya Mas. Alhamdulillah Terus bisa ojo lali Mbak Prigel, sering santunan ngene anak yatim. Nek saged saulan pisan mengke wayangan nggih Gus nggih. Tenan wis Amin. biasa isih. Iya wayangan dalange Mas Predi sendene iki. Bangga. Musisine kae agane iki. Gus Dedi mung ya wis paring dawuh. Nggih, pripun? Wayangan digawe agenda tiap tahun. Wah, luar Luar biasa. biasa. Tepuk tangan kagem Gus Dedi. Tiap tahun lho, Jo. Iya. Ki engko rencanane wayangan di tingkat loro. Dadi ngisor wayang dhuwur wayang. Dadine kaya apa? Lho ya wayang tingkat ngono Ora Mas. ya yuban-yuban dhuwur. Tema opo? Ki tema piye? Apik iki lho. Gak jelas kok iki. Ya ngatur apa, Nduk? Nggih. Nembang nggih. Ya. Nembang iki mengono pamundutan Ya. genduk Nggih, Prigel apa? saka panitia. Gambang kiwa iki tembange piye nok? Oh, gampang iki Niko kok. sigaraning nyawa asik-asik lho. Pokoke nek Terus asik-asik. Nirmala. Sumanding sampun. Manding wis. Manding sampun. Weekend. Ya, iki ben padha Banyuwangine ya. Wah, masuk. Wah apik iki. Kowe joget to, Jo? Minggu sik, Mbah. Aku wis joget. Ora iso joget yo nyang. Lah kebutuhan kok ngawur iki. Lah dhek rene ora kon joget kok. Lah iya. Aku neh akhir joget. Iya potong bonmu bendino ndek iki. Ya ora entek jenenge. Ya nyilih bawane Ucung ya, Mbah. Nggih. Nyongo. Nyongot iki jane. Nyongo. Nyongot. Nyongot sampean iki piye to ya? Aja. Jomong ewe tak tau apuki lho cara gogo-gogo. Yogo-yogo. Wis bar rasa gatene yogo-yogo iki. Wangi Minggu. Sampeyan sing anu bahasa Indonesia. Apa, Nduk, Mang? Wengi Minggu. Malam Minggu. Ya. Apa itu bahasa Inggris? Minggu malam. Minggu malam. Bahasa Inggris, Jo. Next Sunday. Oke, aku sing basa Jawa, sampean Bahasa Indonesia. iki bahasa Inggris. Ayo, coba bahasa Inggris. Bahasa Inggris ya. Cegah nendra tetap wungu. Matur sembah nuwun Mas Predi. Tembange Gerajakan Banyuwangi digarap Jaipongan Janapek. Garap Jaipongan. Spesial kagem padepokan sapu jagat. Sapu jagat. Kagem Bapak Gus. Gus. Spesial kagem Gus Dedi. Sing bagus dewi. Iya. Memang acarane santunan anak yatim. Nggih. Iki yahene iki bocah cilik sing isih ndelok wayang ngono ora. Lho lah niki Kula Wah, lah kuwi wis ora cilik neh. tapi nate cilik ngono lho kula. dhisik tau cilik. Jajal yen ana kon munggah rene. Nggih. Nggih, Ibu, Bapak, Mbok bila Wah. wonten lare alit saged minggah mriki. Wah, jan Nggih, kene. napa nek kirane kegedean mriki diketok sikile ben rada cilik. Niki tidak berlaku untuk lansia nggih. Wah, kudu bocah Cah cilik. cilik. Dadi cah cilik yahene sih delok wayang ki perlu ya Nah, niki lho. disangoni. Cuwili niku. Enten Nah. dito. Oh lungguh Mbak Ibu tak kira cilik. Iya ta Mas. Wah, ana. Wonten. Pundi-pundi Bu? Monggo minggah mriki. Ndi to Cak? Mbok rasa melok. Dadi awake dhewe kudu nurun nulat
karo Gus Dedi. Laras. Gus Dedi ki karem sedekah, yen ngono aku kudu gelem sedekah. Berbagi dengan yang berbagi lain. dengan Luar yang biasa. lain. Siap. Nek yo ngono to Nduk Gel. Nggih, leres Mas Pret. Ayo Nduk. Pundi? Pundi? Kalian jenengan Bu, minggah pisan mboten napa-napa. Enten. Nggih. Tah cilik. Nah upami mboten Nggih, karo mae mboten pisan. nani dhewe piye? Nggih. Digendong ra apa-apa? Gak apa-apa, mae digendong, mae digendong. Monggo. Minggah mawon. Lah, ngene lah. Monggo digendong mboten napa-napa. Nggih. Enten Wis, malih mboten. iki anu, iki wenehno ben tinggi sangu sekolah. Oh, mekaten nggih, nggih. Mung siji. Napa mung setunggal? Nggih niki kula potong separuh terus separuh. Lho Piye to, Mas? aja ra Aja to. ngono. Matur mbah nuwun. Yahene putrine jek purun mirsani wayang kulit bocah cilik ben ngerti karo budayane awake dhewe. Leres. Niku enten mboten teng mriko. Sing ndi? Sebelah kanan Belah kanan. wonten Bu. Oke, sangoni meneh. Wonten malih monggo. Jangan ora apa-apa iki awake dhewe kudu andum rejeki. Ya. Lah iki cah cilik. Ha iki lho. Kuwi jatahe sejo akeh dhewe. Wong minggone iki. Ayo wehna aja. Nggih, Apa Mas kagem Broto? sinten? Wis. Wehno. Jauh bebas iki. Ya, kanggo sapa sebelah kiri? Ah, iki lho, cilik lho, kudungan lho, Jo. Putih iki. Ayo lho Mas. Mriki. Kecilik tapi umur kejane ya. Jane ponakanku mu tak jake. Kae lho sing gawe baju kuning kae digendong kali ya cilik Pundi? jalukno nek. Ndi kok? Kae Oh ya. lho. Jo. Kuwi bene jalukno nek. Oke, tunggal malih. Jaluk maneh. Yo. Isih akeh aku nurun Yo, Gus Dedi. dalang Duit laris tak kok. ge apa kita Gus? Duit ge apa? Tuwa Awake dhewe kudu diwenehke ge sedekah. Enten malih mboten. Heeh. Niku lho ngajeng adik niku. Gak apa-apa Mas Broto. Wajan. Brot sitok iki tuku rokok, Brot. Enten malih mboten. Ndi? Mucuk lho apane jentriane iki cilik. Enten malih mboten mriko. Oh mriko lho adik niku. Ajeng iki. Ayo Dik, iki Dik. Iki lho. Rene, ra ngono kek mangku Loro, dhewe. Mas. Kon munggah. Jek enek 10 kas jalukno nek. Lho tenang ae Gus Dedi jek jeneng ngono kok. Iki padha Yuki sitok. Padha wi. Wah. Jo, kon munggah rene sik, Jo. Sing kaos Munggah, biru. munggah rene, Ah rene. Kalau ora munggah sih. Sini le. Mana? Lah, Terus, ngarep sik ayo. kene ngarep. Nah. Dah rene ya. Sumpah lah kowe loro tok. Aku yo duwe akeh ngene iki. Nah, kene, ha. Nah, iki diperengne ya cah bagus timbali Ya. sapa jenenge. Sik, namanya siapa? Gilang. Namanya? Gilang. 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 Oh ya. Lah, sing kae. Nggih, Gilang bapaknya namanya siapa? Torik. Ning kene gak wonge? Mboten. Oh, gak ning kene. Sesuk kon rene ya. Berobat ngene Gus Dedi ya. Lah nyapa bapak yang Oh, penyapa Pak, gak apa-apa kok toh? berubah. Sehat Pak ya? Yo iya. Iki sapa Ya, jenenge? yang kedua namanya siapa? Alip. Alip Pak enak ora? Apa jenenge? Ali PTKA lho. Pak jenenge sapa le? Husain. Sen anakmu Sen. Koyo kacamu. Ya iya ki lho. Wah jenenge Guset. Kelas berapa Lip? 4. Kelas 4. 4 MI oh ya. Lagi Seneng kelas nonton kelas- wayang ya, Ya. bocah bagus-bagus. Sampean ya. seneng nonton wayang? Mm-mm, Seneng nonton wayange apa sindene? Wayangi. Oh wayange. Oh, sesuk sekolah lho cah bagus ya. Heeh, iki tinggi sangu. Iki piro? Nah, Kurang sitok, tambah, Pak. Lah, tambah. toh. Eh? Kurang sitok. Namung setunggal niki Kurang mau. siji. Heeh, nggih. Sumpah sik sitok. Lah iso kene kono iso kalung to, Jo? Aku iki diwehi loro tok tak kene kono sitok. Wo ngono. Ngono arep dijolet dikereketan jare wong-wong. Bangeten jenenge. Ya, ya. Iya, nggih. Isih neh ora? Kowe disangokke. Nggih gila, sesuk nggih sangu ya. Dadi sesuk aja dintekne nggih jajan. Nah, aja tumbas es ya. Sesuk tumbas sing gak gare watuk. Nah. Ciki-ciki ora oleh. Ngono iki langsung cuh. Ngono kok. Ya, sesuk nggih sangu. Lah kekno ngono kok. Oh ya njaluk. Oh senengane meri arep. Lah mau penteleng iki lho, Jo. Bocah cilik. Puluhan cah lurus 10 ngono lho. Lho. Wong ngene, iki tak susu 10. Piye? Kuwi bagiane wong iso dijaluk. Ya nyai.
Makasih ya. Makasih ya. Sekolah sing pinter. Soben lak gede. Ojo ndelok elektron ya. Lha nyapa to elektron kesenian kok. Lah iki 20 entek iki nyawer ta. Ya Mbok Ben. Kuwi Terima jadwal kasih, paijo Le. jaman semono. Makasih. Pun telas. Loh, lah cek nek Lah, ngoten iki. Lacet ditolek kabeh. Oke, Cok. Kaya kene. Gus, tambahi nggih, Gus. Ya alah, memang jalan Lah niki buset ah. Iki jane nek cah cilik mlaku rene kok sireng iki. Di. Oh, ibu. Udu Mas, udu Mas. Wah, iki wis manak piro. Nyok iki cek papat. Lah cek papat. Ya, cek papat. Ayo tasik sekawan iki. Pundi sing lare-lare? Ayo. Kuwi lho Mas, lanang iki lho Mas. Oh, lha iki karepe enek Jojo. Oh iya iki cilik rene. Oh, iya anake kuwi kok. Ora apa-apa. Timbil kula duweni iki, timbil dalange. Ya. Ya, Le. Ah, wis enek. Malah nyapa to kok nangis. Ya kene. Sik turah loro, Jo. Nggih, cek turah piro? Sing nyelentem. Ah, sing nyelentem cilik iki. Pundi malih? Niko Adik mriki. Belok ngono. Ayo. Ah, salah turu. Turu ra oleh lewe. Lha iki dudu sing lambe kuning mang ta Mas? Kita salin jaket aja ijo. Salin jaket. Ya, Padha wong. Oh, padha. Ya, cek loro, Jo. ibuke njaluk dhuwur dolange keto. Aku ora diwehi ono jalu. Tasik kalih, monggo sing beto lare alit. Iki cilik tapi kita tuwek iki. Hah? Ayo, gak apa-apa kene ayo. Hei, ada yang kenal lho. Hei, untune gigis. Ya, ini 1. Nah, kelas berapa? Kelas 1 SD. Wah, SMP. Semono SD ki piye to, Le? Mas sama ora entekne kok. Ya, di situ aja. Dina. Wis tuwek iki, iki masa Kowe cilik. wae. Jo. Wenehno Mas tukang son ke. Nah, oke. Sing ndi? Monggo Mas. Monggo, Mas. Wis sason lho. Mas, Lah iki. Susus 10. tukang sone ning pira? Tukang sone ning pira? Eneng pira? 5. Oh, tukang sone Kurang gangsa. papat. Salah. Ini. Rasane gangsal. Ayo, ayo. Tenan to entek. Iya, piye to jarene akeh? Sodako kok setengah-setengah. Lah. Sodako kudune full. Full. Kabeh tak fullne, Jo. Lah niku amplop niku dikekno pisan. Kabeh tak fullne iki mung wisan. Apa karo HP diwehke. Tapi didol sik. Ya. Iki tanjake genduk prigel karo genduk wiwi jumeneng saka Palungguan. Wah, iki. Paring tetembangan. Duet Nah. maut iki. Ya. Ah, Ora usah maut to ya. Dadak maut barang medeni kancane wingi. Yo, sepoti Mas. Yo sepote. Wirawiri campur sari Indonesia. Piye biar piye? Kurang sak jrengan kaya gak dikeki. Kok yo ora kompak karo kancane to, Lek. jane ya budal bareng lho. Jane budal bareng ya. Sugeng dalu Kang Mas. Heeh, wilujeng daluna. Jen reuni tenan Mas, bunga hatiku. Loh, Siap. sama dhisik berarti anggota kene. Anggota no. Anggota kabeh. Piye to? Reuni yo. Piye to? Akon awal karir dari Siti juga. Terus kok kecantol dalang nanda ceritanya piye? Lek kuwi rahasia. Terah ya wis jodone kok. Iya sampe. Aku kelingan main ning Mojokerto. Heeh. Mulih ki udan. Iya. Iki wiwi ora ana sing ngeterne tak gonceng ning dhuwur koper jan kaya manuk embet. Tenan ta Mas? Si eling to Mas Jandok. Wah, jan bocah iki yang ngono. Perjuangan ya Mbak Wiwi. Iya, betul Kita sekali. itu bukan dari nol lagi, tapi dari Iya. min ya. dah? Min sekali. Benar. Bukan Masya Allah, pewaris perjuangan. intip ya. Budal tanggapan kelambine pramuka jadi. Iya bener. Bonceng ning tengah ngono kae yo. Biar ngaturne apa, Mbak? Ya Mbak. Apa ki lagune cah? Denok Oke. Tembange dina. Oke. Dina apik. Heeh. Dodeno gandul-gandul. Ya, ya kuwi bener Iya. kuwi. Heeh. Ngapa? Dhewe dhewe njaluk kancane. Aku nyilih Mas. Oh, ya wis sampean tak sili. Nah. Parang istirahat gendut. Nggih, kersane ambil napas. Perigel karo genduk
Wiwi. Wiwi, Mbak Wiwi, iya luar Wida. biasa. Wida. Wida Bahtiar. Gurine nek Bahtiar. Lagune dasare yo enak. Ya. Denok menejo. Kamu iso nyanyi lagu kuwi? Bisa. Sayangku Sing ayu dhewe kurun napa bakal tak usahake. Terus? Modal bensin seliter, motorku tak starter. Kok kuwi? Kok adem to, Jo? Sayangku sing ayu dhewe kurun napa bakal tak usahake. Modal bensin seliter, Motorku tak starter. tak ampiri terus tajak muter. Muter-muter. Waduh, ram playune. Waduh, men to, Jo. Iso, kok iso tekan didik kompot barang. Wis Syahmini.